Asyikpun Wijeng Kundur Halo Nengwes alaman lo kowe Mampo piye Iya nge Kwan gewes Halo sesalaman Lalu macam Lalu macam Besok Lama kek telep Bapak sedaya ingin sangat dihormati saya itu nyerempangan punten agar dikaripun saking Raji Kulo Mas Suharyanto ingin kagiatakan tiang sepuh sebisa ngaturakan pambaku sugeng agar tahu panjangan kairi ngaturakan bumi maturun yang tanpa pami dino poro bapak poro lega poro sedaya sampun keparang rawuh wonten papan mirko minangkani menopong bebas kali sampun pilih wonten dalur mirko panjangan kasumun rawuh wonten ing papan menika mboten sanes sampun kalian Mas Suharyanto sekalian anggenipun badhe kagungan hajat nuli tasyakuran anggenipun kitanan putranipun jeneng menika ingkang sesilih mun Mas Andika ingkang menika sak mangke insyaallah benjang tanggal 29 malam 30 menika Mas Suharyanto sekalian badhe ngawontenaken sawetawis inggih pasuca ingkang golek menak nggih dalangipun sampun wonten jenengipun